tentang ilmu sosial. Kalau mengutip sedikit. Kenapa saya cerita ilmu sosial? Karena mau tidak mau. Misalnya riba. Riba itu apa coba sampean? Ayo sampean aneh, riba itu bunga apa kelebihan? Apa kelebihan sakwise kurs? Apa asal kelebihan? Kita ini ate ilmiah itu darani nabrak hukum. Apa ra ilmiah gobloknya ora ketulungan. Saya pernah berdebat sama Kiai Khusyuk. Kiai Khusyuk itu banyak masalah kalau di bab ilmu. Dia soleh, tapi di ilmu masalah. Orang khusyuk itu banyak kan di solehnya baik, di ilmu masalah. Misalnya Hamdan diutang aku tahun 70 100 rupiah. Saman itu dapat kambing. Terus sekarang saya nyaur 100 rupiah untuk kerupuk. Nah, sekarang ketika kambing harganya 2 juta, nyaur 2 juta itu riba apa enggak? Ya, kemudian gak boleh ini dia. Coba. Kalau kamu hati-hati, pokoknya angger sak dhuwure nominal ya riba. Wong dhisik 100 rupiah, saiki ya 100. Tapi kan jadi goblok. Artinya kalau disaur 100 rupiah mesti gak riba. Wong karuan 100 tetap 100 kan gak riba. Tapi mesti goblok. Dan perlu kamu catat, yang haram dalam Islam itu tidak riba tok. Goblok itu ya haram. Yang haram dalam Islam itu riba tok. Goblok itu juga. Wong dina'udzubillah. Ciri utama barang haram itu dina'udzubillah. Na'udzubillah minasyirki wal jahli, termasuk jahil itu. Coba, sesuatu yang harus dihilangkan di dunia termasuk apa? Bodoh. Riba harus dilawan, bodoh juga harus. Kebetulan kita akrab, nggak perlu dilawan, bahaya. Kan melawan diri sendiri. Ya, saya ingin, kulo bolak-balik nyelesaikan konflik ngoten. Wonten kakak beradik zaman tahun 80, ponakane sunat diutangi Pakdhene. Dulu misalnya diutangno pedet. Barang pedetnya didol, zaman itu untuk duit 3000. Ini yang cerita orangnya. 3000 rupiah. Tapi dulu sudah menjual pedet. Tahun 2005 baru kayak tukaran tadi, baru tukaran. Ditagih kan, nah zaman rukun kan nggak ditagih, nah tukaran kan di. Terus kita yang jadi kiai ini bingung. Jare sing ngutangi kon 7 juta, mergo rego pedet 7 juta. Jare sing utang, murian mau 3.000, Gus. 3.000 untuk pentol, siomen. Oh, bantah-bantahan teng ngarep kula. Sing utang seneng 3.000, sing ngutangi seneng 7 juta. Lah saiki bareng, ya nak ngono saur pedet ta mending ngono. Pedet apa, Gus? Sing sitok milih pedet limusin. Sing sitok milih yo pedet biasa, dhisik pedet biasa. Lah yo pedetku biasa iku cara ora mbok utang wis anak putu. Nah, coba tahun 70 nak duwe anak putu wis. Oh, luas kan. Coba. Ya, tapi jare sing utang, lah anak mati. Repot. Coba kalau kamu jadi kiai itu coba mau apa coba? Mulane wong dadi kiai iku berat-berat itu. Nah, ora berat sih. Konsultan hukum itu sampean dadi pengacara, menang ra menang nak sing kelas Jakarta itu sak miliar. Nak kelas kabupaten cek 5 juta. Dadi kiai gak salam tempel 20.000 taruhane swarga neraka. Wong desa paling salam tempel 50.000 20.000. Takokane nak dijawab keliru swarga. Nanti kula anggere dalu sing rayu Pangeran, Gusti wis pantese kula mlebu swarga. Wong ra melok utang kok melok mikir. Murah. Nggih wonten tiyang setengah demenan, setengah nikah niki lapore mbek kiai. Wonten rondo iku ayu. Wis rondo ayu ning ndi menarik sunatullah. Dirabi tiyang. Dirabi tiyang di masna lah, sirri. Suatu saat rondo iki wis ora seneng mbek sing lanang. Jare rondo iki muni wis dipegat. Sing lanang digoleki wis ora ono. Ketoke ya urung megat. Nah cara hukum itu kan terus kene dadi kiai melok bingung. Bingungnya iku nak merondone ayu kita tambah bingung meneh, kita rabi ta ora malah bingung meneh. Nah, ora mboten bingung hukume, nak iku ora kowe selera-seleramu. Enggak, kula mboten kepikiran. Bingungnya gini, kita ini kan menghadapi dua hukumnya Allah Ta'ala. Nak delok tolak dan ndak tolak, berarti cara al aslu adamuhu. Berarti kalau mungkin tolak, mungkin ndak, pilihannya. Tidak talak karena الأصل عدم الطلاق. Tapi kalau melihat المصدق في العقود itu بقول أربابها atau قول أربابها. Padahal ini perempuan ini mengklaim sudah ditalak. Pertanyaannya, wilayah talak itu tidak milik perempuan. Kita harus mengkonfirmasi sama lelakinya karena yang punya wilayah talak itu lakinya ora iso dihubungi. Pernah bisa tak hubungi, tak tanya, "Kang, bojomu wis pegat ta urung?" "Urung lek, Gus, lumayan gawe cadangan." Pusing meneh kan. Dilaporane KUA ora resmi. Coba kira bingung gitu iki. Ngukumi salah neraka. Ngukumi bener ora melok ngeloni, wis jajal kampus enak. Kan ora ono untungi. Salam tempel mau 20.000 iku. Lho, kira ora rasane dadi kiai. Akhirnya kalau nak ketemu sing lanang tak wamu. Kowe nak kepengen ra mlebu neraka, nak megat-megat, nak ora-ora. Mergo Quran iku paling anti iku فتذروها كالمعلقة, ngembahno wong wedok iku koyo gantungan, kawin ora. Kowe iku mungkin kira mlebu neraka lewat gak megat, tapi iso mlebu neraka mergo mangkelno aku tak ngono. Aku donga aku rapati mandi lah, tapi nak donga mlebu neraka, kowe mlebu neraka ketok mandi om. Mangkel wong. Ya mun Gus tak pegate ben jelas aja, ben jelas. Karena ngel-ngel orang juga. Makanya Allah itu anti betul kalau ada orang lelaki menggantung perempuan. Di antara pantangan yang diajarkan apa? فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. Karena dia ini mau butuh cadangan. Nah, lagi nenengan mbek bojone kok duwe alternatif. Mergo si wong iki zina moh, tapi kalong jatahe biologis yo moh. Wis ngono-ngono kan urusanmu. Aku sing pusing, mesti ditakoki hukume ya. Lah, bolak-balik enak kiai sing terkenal gak ngalim ora ono wong takok. Mau wong rono dukun mandi ra mandi ngekeki ning ngarep. Penak ndi dadi kiai hukum mbek kiai dukun? Kiai dukun kan mandi ra mandi mukadimah gula 2 kilo. Nak mandi ditambahi, nak ra mandi gak ditarik. Aman kan? Nak kiai hukum ora. Ngomong halal haram wis repot. Nak salah neraka. Bener 20.000. Repot repot. Mana kula sering ngerayu Pangeran, "Gusti, kula niku pantes mlebu swarga. Salah kula kathah lah, pokoke pantes mlebu swarga." Jadi mboten urusan GR mboten, pancen pantes ulama mlebu swarga. Repot. Kemudian urusan kawin, riba. Karena kita ngadepi hukum sing rubahnya itu masya Allah. Ya kayak tadi misalnya kowe anut uang itu tidak turun. Darani goblok. Wong geladak kulo yang sekarang dinyang wong 200 juta sekarang itu. Itu dulu buyut saya, kata ibu, tukune mau 700 rupiah. Karena uang dulu kan ono sen, di bawah sen ada lagi, di bawahnya lagi ada lagi. Jadi 700 rupiah itu. Nah, saiki misalnya gladakku tak dol 700 rupiah. Iku nggo tuku genteng tok ya ora cukup. Makanya kita ini jadi bingung kan kalau ngukumi utang piutang di masa lalu itu dikurs pakai apa? Ada ulama yang mengatakan dikurs pakai emas. 700 rupiah zaman itu kalau digramkan dapat berapa gram? Ya memang itu paling gampang. Sampai sekarang ya kita pun seperti itu. Misalnya, makanya untungnya Pangeran itu luar biasa ya. Perangkat itu tetap ditetapkan sama Allah. Misalnya gini, ada orang konflik utang piutang di depan saya. Tak takoki, "Pedet zaman itu regine pinten, Mbah?" "Zaman itu 700, Gus, atau 3.000." Ya sudah, kita tanya di apa itu? Di apa sajalah, tanya yang ahli-ahli emas itu tahu. Zaman itu 700 rupiah atau 3.000 dapat emas sekian gram. Mau dah. Jadi Allah itu menyediakan perangkatnya. Lah, kula nu kathah kanca akrab sing bakul emas. Jadi kula nu akhirnya takok, cek iku golek referensi emas tahun 70 itu. 3.000 untuk pirang gram? Ternyata ya entuk wakeh. Karena polanya sama, napa? Emas itu kan sama terus sampai إلى يوم القيامة. Makanya bank di dunia pun, buat bank maupun BI, sampai sekarang acuannya tetap harga emas. Itu Allah Subhanahu wa Taala. Allah itu zat sing maha pinter. Jadi nilai dolar, nilai rupiah gak stabil, tapi nak harga emas tetap stabil. Artinya gini, kalau kita utang 1 juta zaman itu kok untuk emas 2 gram, 10 tahun kemudian ya sudah, pokoknya emas 2 gram, meskipun sekarang harganya 4 juta. Paham ya? Jadi tetap Allah itu damel perangkat. Akhirnya kula ya dadi ulama ya rapati bingung. Yus pokoknya kurse emas iku piro? Iki nak kowe anut aku. Mungkin sing mbok takoki aku. Nah, nek anut aku ya aja takok aku. 20.000 ya ngajak neraka. Ya, maksudnya ini masih ngaji ini mboten. Lah mulane akhir ayat sing turun ku ayat den be ayat riba. Den ya mari riba, riba iku ya mergo den. Saiki sing utang ora masyarakat tok, kiai sak santri-santri ya tukang. Mulane BPKB ini udah pinter-pinter. Nak sekolah do suwi ya? Apa sediluk? Ada nggak orang punya motor BPKB-nya di rumah? Ada 10% sak kampungmu. Enggak, maksudnya dari satu kampung, itu sing BPKB ra sekolah pirang persen? Berapa? Berapa? 0%. Oh, no. Berapa dia? Oh, no, itu berarti wong khusus. Weling mesti iku tukang gadekno. Pirang persen Kang Ali? 10 ono. Jare iki ora ono. Iso ono 10. Ono. Pirang persen ya? Sedoso tok. Kalau sertifikat tanah akeh endi? Maksudnya lebih akeh sekolah ya apa akeh ning omahe? Oh, berarti nak motor, mobil akeh sing sekolah. Nak rumah akeh sing aman. Alhamdulillah. Ya makanya Nabi nanti ngendikan innamar riba fin nasi'ah. Ya innamar riba fin nasi'ah. Karena maksudnya riba itu normalnya memang gara-gara tempo. Makanya kalau suwun sinten mawon yang mencintai saya, usahakan sesuatu itu jangan nasihat. Kulon mboten sombong, kulon nganti saat ini belum pernah beli sesuatu kredit. Karena aku kiai. Maksudnya orang kerok ngaramno kredit, aku kiai. Keruwetan kan? Kiai kok di tanggal. Kan lucu kan? Orang wedi akhirat tapi wedi tanggal. Misalnya mobilku kok kredit itu kan wedi tanggal. Lucu kan? Nah, kowe kan pantas ora pati kiai. Kulo kan lucu kan? Wis lucu, boy lucu. Tapi ora haram, haramno sampean ra mobil. Tapi nak iso nak kiai terutama wong alim, nak kiai ra pati alim ra apa-apa. Nak sing alim-alim kan iman. Karena beda ya fungsinya ulama sama kiai. Kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Seorang kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Tapi biasanya kan nggak pati totokan hukum. Nah ulama itu pusing tenan. Takokane wong aneh-aneh. Wis aneh. Kemudian kadang ono wong di bojo nganti loro, sing lanang loro. Ya perkara ini gitu. Mengkonfirmasi pertama kata suaminya menceraikan, akhirnya sing wedok wani rabi. Waline wani ngrabekno. Jebule klaim bojo pertama tidak mencerai. Akhirnya kan di bojo. Lalu iddahnya itu iddah dari siapa? Itu zaman Sayyidina Ali itu sono pertanyaan seperti itu. Duko Sayyidina Ali. Sayyidina Umar zaman Sugeng ya sono pertanyaan seperti itu. Karena kita bisa apa coba? Kita di kehidupan masyarakat itu bisa apa? Artinya bisa apa? Rondo tadi wis dirabi wong. Ada informasi menceraikan. Lah anak rondo ayu sing Zaud Sani itu kok kan orang mengkonfirmasi banyak-banyak wis kebelet rabi. Lho beda nak setengah rayu, mungkin wong sempat ngecek tenan ta ora. Tapi nak wayu kan ono kabar rabi kan apa kabar ceraikan kan wis cepet kan. Kok coba bayangno masyarakat itu gak santri. Siapa cepat dapat. Kita bisa berbuat apa coba? Wis kadung terjadi coba. Itu zaman Sayyidina Ali ya ada pertanyaan seperti itu. Bisa apa? Coba? Sayyidina Umar ya ada pertanyaan seperti itu. Makanya terus kita ini mikir masalah otoritas tolak. Siapa? Tentu Zaud. Tapi alhamdulillah di fikih-fikih kita, saya termasuk orang yang paling gigih mengkaji fikih faskhun nikah. Di fikih kita itu memang perempuan tidak punya hak tolak, tapi punya hak angin mangkel itu anaknya didakok meja. Pakani kitab. Jadi orang rafa mau ngamuk ngono tok. Saya punya temen hafal Quran, tiap deres itu. Pertama gak apa-apa, bareng suwe-suwe. Apa nak terus terus wareg. Saking ekstrimnya perlawanan istri. Tapi ngono lah ya ora rafa. Ya tetep dia anak, ya tetep lucune wong wedok kan ngono. Ngamuk lah ya tetep aja dia anak. Jadi dunia ini penuh keajaiban. Jadi kalau di tonggo itu tukaran terus, tapi anaknya tetep kakak. Neng kene padha. Alhamdulillah bagus. Jadi tukarannya ya terus, gawe anak ya. Lu nganti tua ya ora pegatan. Ngerti-ngerti anaknya 8. Judes kabeh, kok terlatih ngono omah. Mulane wong wis kudu yakin rahmate Pangeran. Ora ana zat sebaik Allah. Wong tukaran entuk rahmat. Lho, rino tukaran, bengi entuk jatah. Mulane urip wis pokoke karis, pokoke syukur ya napa? Syukur. Serang sama macam-macam. Pokoke urip iku syukur. Wis seneng ning donya wis rahmati Allah wis ورحمتي وسعت. Ora iso rahmati Allah dibatasi. Keluarga harmonis sing iso nyukupi bojone sing ora iso ورحمتي وسعت. Sing ora iso nyukupi ya entuk jatah, sing nyukupi ya entuk jatah, wong Pangeran ora kena diatur. Mulane kula nu termasuk kiai yang enggak setuju ana kawin dinasehati ngene, ora perlu. Angger Pangerane cek Allah lan selalu Pangeran ya Allah, ya mesti Allah tetep rahmate luwih jembar timbang kesalahan kita. Wis mesti. Ya nyatane iya. Coba kalau kita memenuhi standar fikih, iku wis pegatan kabeh. Mau bojo ra iso nafakoi oleh di فسخ النكاح. Mbok bojomu kok cacat sing ngilangi syahwatmu ya oleh di wis ruwet-ruwet. Kula cek eling dawuhe Mbah Mun. Ngaji fikih. Nak sugih wajib nafakoi 3 mud mbok piro. Nak sedengan 2 mud. Nak melarat sak mud kuwi ana urutane. Nak ra iso nafakoi sakmene boleh فسخ النكاح. Mbah Mun ngaji fikih. Santrinya saya. Itu terakhir Mbah Mun ngendikan ini. Iku apa kawin apa dagangan. Mereka kemudian di fikih itu ada hukum begini, hukum sing rada aneh, yen fikih itu aneh. Jika dalam satu hari 2 hari bojo iku utang untuk kehidupannya sendiri, maka minongko utange زوج, utange suami kan gitu. Satu bulan bojomu utang tonggo ning toko untuk nafkah dirinya dan anaknya. Minongko utange زوج atau زوجة? زوج. Tapi jadi bang, untungnya wong Indonesia ora ono di pikiran ngono. Jadi misalnya sing wedok diutang kok dekne di rezeki ya disaur dhewe. Kemudian nek sing lanang wis ketok ustad, malah sempurna pol, di guru mubak, di bojo mubalig wis sempurna. Kemudian nek bojone khotib wis sempurna, wis kan apa kowe. Kemudian hafid ngono sempurna. Hafid, khotib, mubalig, ustad itu perangkat-perangkat untuk terbebas dari apa kewajiban nafakoi. Yo, yo Kang Ali. Lho, iki takoki ustad-ustad sing ngarep ya. Jadi barokah status ustad itu mertua ya sempurna. Gak kodak nafakoi lah ya seneng. Pemenang iso nyuwuk sithik-sithik. Oh, seneng guys. Alhamdulillah yang imami tahlil seneng. Seneng. Mesti ku anggap ae ورحمتي وسعت كل شيء. Rahmati Allah iku nyukupi kabeh apa wae. Cek sing sapa wae. Ya cara bangun fikih ora setuju. Jadi apa mau apa dagang. Jadi oleh bojomu nyatet dalam seminggu ini punya utang 300 ribu, terus Ustaz teko khutbah, utangem. Tapi enggak, itu enggak terjadi. Sing wedok malah kerja dhewe, sing kiai ini dimotivasi, "Pak, kok kiai untuk langsung kerja aku, Pak." Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Santrine yang akhir ketemu kancane, alhamdulillah barokah bojoku sing kerja, aku wis mulang tok, alhamdulillah. Iya, melanggar hukumnya Pangeran, alhamdulillah. Ya aturannya الرجال قوامون على النساء. Tapi piye iku sing mlaku? Mbok dhisik Wali Songo le donga nggo piye iso fikih Indonesia rubah kabeh. Sangka تجب على الزوج نفقة الزوجة. Fikih Indonesia gak وللزوجة نفقة زوجها. Jadi fikih rubah. Berhak bagi زوجة menafakoi زوجها. Jadi kan fikih kan تجب على الرجل atau على الزوج نفقة زوجته. Tapi ini Indonesia gak. Pokoknya di sing ngono dinggo. Mustate ra apa-apa, ya wis akhirnya. Ya mulane dhewe bangun, apa mau omah apa dagang perkarane. Tadi nak istri itu utang, cara hukum minangka utange. Ya nak utang Alphard tak tuntas. Maksudnya utang sing nggo harian, utangnya Alphard Fortuner ya kakuati ya. Pemenang kartu kredit ya. Cerita ya, jadi Allah ini pun menyindir kula jenengan. Jadi ayat sing paling panjang ning Quran itu ayat den. Mergo angger wong diutang mesti ruwet urusan. Kowe tau ngapal Quran pusing sepusing ayat den? Sak lemper ya, sak halaman ya, sak raya betul gitu. Ya ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl, terus wala ya'ba katibun ay yaktuba kama 'allamahu wa fal yaktub wal yumlil ladzi alil haqq wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu syai'an, terus fa in kana alladzi alil haqqu safihan aw dha'ifan aw la yastati'u yumilahu wa fal yumlil wa yumlil. Iku Pangeran oleh nyindir cek apike. Nak wong sing ngutangi iku rodok goblok utawa pinter. Jadi mulai dhisik iku kadang wong goblok ku sugih. Mulane bingung no donya. Yang kadang profesor doktor itu kerja ning pabrik. Sing duwe pabrik ora tau sekolah. Kadang ustad iso maca Mu'in, mulang ning yayasan. Lho pendiri yayasan ora iso ngaji. Akeh ta, Ron? Mergo mau angger takok Gus, iku fenomena apa? Ya fenomena warahmati wasiat. Akhirnya wong bodoh iso mimpin wong pinter. Ya iso maca Mu'in mulang ning yayasan. Mu anak buah. Ketuaan ora tau ngaji. Mimpin ning wis ngarep direktur. Sing iso maca Mu'in, "Ustaz, ayo maju ke depan." Aduh, patekno wong tenan. Aduh. Amit amit tenan. Peneliti ngono, dokter, profesor ning pabrik. Dikon, "Coba carikan obat yang bisa gini-gini. Carikan yang harganya murah tapi barangnya ada di Indonesia." Sing ngono iku ora tau sekolah sing ngarep. Profesor siap. Ini siap tok digaji. Wis Pangeran, wis donya wis iman wis mbek Pangeran, wis kabeh kersane Pangeran, wis ikhlasno wae. Wis ngono kersane Pangeran, wis ora usah. Mulane sampe wong alim dhisik ono duwe syair, syaire ku rodok kacau. Tapi aku apal syair. Mergo yo mangkel, aku mbek syair ku mangkel. Ya mangkel kan, karena syair iku bully manusa, tapi ya gitu kan. Hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan wa sayyaral alima zindiqa. Ini awalnya gini. Kam akilin akilin ayat madzahibu. Ada yang ditulis kam alimin alimin. Tapi kita baca yang kam akilin. Kam akilin akilin ayat madzahibu. Kam jahilin jahilin talqahu marzuqa. Hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan wa sayyaral alima nikhri zindiqa. Mulane aku mbek syair iki ra setuju sing bait separuh terakhir. Rodok kacau. Kam akilin akilin ayat madzahibu. Banyak pakar ekonomi. Tapi akhirnya saking bingungnya madzhab ekonominya itu akhirnya ra pinter-pinter. Saya di Kudus itu kerja apa ya? Delok retail. Wah, kayaknya prospek. Bareng dihitung meneh. Modalnya dari mana ora sida kerja. Mikir, no, kalau Kudus kota kretek, wah berarti harus jualan rokok. Bareng dihitung meneh, perizinannya susah, gak sido meneh. Sementara wong bodoh pe kerja kerja wae. Ngerti-ngerti sugih. Mulane kam akilin akilin ayat madzahibu. Banyak orang punya akal cerdas, punya rumus besar tapi ribet. Kayak kiai pinter, mbek ra pinter, itu mesti berkah rapati pinter. Kiai terlalu pinter. Wah, kalau orang Kudus, kiai di Kudus harus gini metodenya. Kulturnya orang Kudus begini, jadi saya harus begini. Tren milenial begini, saya harus begini. Ribet. Saking banyaknya teori akhirnya belum melangkah nyai. Mau sing apal tahlil penting muka mlaku. Bar tahlil iki, bar tahlil wis untuk berkat, sesuk ono mati wis berkat meneh, bar iku ono wong kawin berkat meneh. Wis ngerti-ngerti ya dadi kiai tenan. Sing iki cek ngapal, cek iku bersih eksperimen. Wong bodoh iku ngono ning bab mergawe. Wis anane kancing adol kancing, anane sarung ya adol. Ngerti-ngerti sing bodoh kan. Wong sing pinter kan gak. Saya bisnis apa ya? Bareng didelok sarung prospek, bareng mikir. Tapi kan orang beli sarung itu setahun dua kali. Terus akhirnya ra sido. Itu jenis kam akilin akilin ayat madzaibu kam jahilin jahilin talqahu marzuqa. Terus hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan. Fenomena ini itu yang membingungkan semuanya. Jajal sampean profesor doktor tata negara. Kadang dipimpin presiden sing sekolah ini fakultas kehutanan. Nak Pangeran sing kersakno kabeh apa sih? Ya semua Pangeran. Kowe kudu rido, iku kersane Pangeran apa-apa. Jadi nak takut hukum tata negara ya takut. "Gimana, Pak, ini menurut hukum tata negara?" Ya jawab untuk kongkon atasan nih. Dia ada bantah, "Jenengan yang presidennya," malah dipecat, malah repot. Kayak aku ketua yayasan, menangan. "Pak, golekno takbir sing ngolehno santri ditariki dhuwit." Semua ngalim golek takbir. Sing ketua yayasan santai wae. "Wis ketemu, Pak, takbir." Nasib, nasib. Suku Pangeran wis gak iso dilawan. Iku jenenge هذا الذي حير الأنام قاطبة. Ini yang membingungkan manusia. Banyak loh direktur ekonomi yang orangnya sekolahnya di insinyur. Tapi kebalikannya, yang nangani perhutanan kadang sing ahli itu yang dulu sekolahnya itu filsafat. Ya hubungannya. Dan yang bait terakhir itu yang kamu harus gak percaya, itu bahaya kalau kamu percaya. وصير العالم النحرير زنديقا. Fenomena itu menjadikan banyak orang pinter yang menjadi kafir zindiq. Nah, itu yang saya kurang setuju karena mosok segitunya. Itu kan selama ini kita tahu begitu ya mengguya-guyu dok. Setedir misalnya. Ya misalnya wong alim iso maca Mu'in dipimpin ketua yayasan sing ra iso ngaji. Kowe dadi kafir zindik apa mau menamuni takdir? Nasib ya. Artinya bait yang terakhir itu kita nggak ikut itu lah. Masa sampai segitunya apa? وصير العالم النحرير زنديقا. Fenomena itu menjadikan wong sing alim tahqiq jadi kafir apa? Selama ini kan tidak sampai segitu. Bukan sampai. Mau geremang-geremang apa? Nasib, nasib. "Gelar apa, Kang?" "Doktor." "Kerja apa ning pabrik iku?" "Pangkat apa?" "Biasa, anak buah." "Lah, ketuane apa?" "Ora sekolah." Itu kira-kira jadi kafir zindik apa mau muni wiridan nasib? Nasib. Ya, alhamdulillah lah supaya ora usah nganti. Lho nggih, memang seperti itu. Kalau nek kecelok wong alim, kadang ibu kudu guyon ini. Saya itu pernah haji, haji plus. Ya model bodoh. Ora bodoh, bodoh ngenyek wong. Bodoh, bodoh. Wajib di kursus sampai mutawif sing potongane iku maca Taqrib ora iso. Yo diterangno detail batin sembrono. Dosa gede tenan iki kok. Kene maca kitab sak foto-foto diterangno. Mata wong. "Apa dalilnya kalau bisa رمي الجمار قبل الزوال?" Kan dekne iku karena rapati ngalim, jadi standar wae. Angger رمي الجمار ya بعد الزوال. Wes ya SOP, standar operasional. Lah, sing kelompok sing alim wong telu. Akhirnya cocokan mbek kula. Sing waras ngalas, barno sak uni-unine. Sing jelas malaikat do tersinggung, wong alim sing diomongi ngono panjang. Ruwet ra karuan. Dijak nafar awal mau tenan. Padahal negara inginnya kita nafar awal karena shiftnya kloter itu harus sudah cabut dari Mina. Dia nggak mau. Yes, melok bodoh akhirnya. "Gusti, hari-hari ini kalau ikhlasnya dadi wong bodoh timbang geger." Timbang apa? Kita ini kan sinau kitab nganti sak boto-boto sampai roh carane balang jumroh itu apike watu saka Musdalifah. Kita ini sebagai wong alim kan tahu-tahu tanya, apakah semua batu sah apa enggak? Terus sampean asal batu apa syaratnya harus dari Musdalifah? Lalu kalau batu bekas yang dipakai kemudian bekasnya boleh enggak dipakai? Kene pikiran wis tok kono, kono SOP. Standar apa? Kan ribet. Ngadepi wong bodoh ku ribet. Kono posisi ketua, ketua regu. Lah, aku ya mau mikir, daripada ngetok ngalim malah dikongkon mimpin malah repot. Wis bayar kon mimpin, wah mau mau. Nah, akhirnya bodoh. Tapi wong jenenge wong alim ya tersiksa. Tersiksa loh, Kang. Dadi wong alim terus dijak bodoh, tersiksa. Ya wiridane mah petir, petir. Petir, petir. Tapi wong alim tetap harus ada karena orang alim ini yang punya sekian perangkat, apa, punya sekian perangkat. Lalu gak ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Anas apa Malik bin Anas. Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Niku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani utawa Abi Yusuf, itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sama tak ceritani cerita-cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu itu wis pokoke nek ora penting yo gak kersa ngendikan. Nah, Imam Malik ku keramat mergo lugu. Nah, sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggapnya niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik muridnya itu luar biasa. Nak ana cah cerdas itu dibiayai. Pondokno. Kowe oleh boyong nak wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ku ora ana ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku bangga nek dikalahno muridnya. Ku bedino debat. Nak muridnya rung ngalahno, rung diboyong. Nak wis iso ngalahno dekne diboyong, seneng. Ora ana wong ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku wong paling ikhlas ning bab itu. Dilawan muridnya ku seneng. Mulane anggere dekne bedino debat. Ya tahu debat tapi Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat Abu Hanifah. Kuwajo cara berpikir Abu Hanifah ku kuwajo. Itu ora kacau ya, sama tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, rungokno. Kowe ceblok iki kan wong wakeh. Mesti nak ono wong ceblok itu kan kena salah satu ini, misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nah, sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? 100 wis loro ya. Gak, sak Hamdan iki wis loro, Hamdani wis loro. Hamdani ceblok di tengah-tengah gang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Cara sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah, pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah apa tetap di situ? Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang ya mari abot itu. Iku kan, saya ingin ini, orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Bagi orang tahu jadi wong alim, makanya diwarahi rara. Itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Ya, mau cari orang lah ya. Serepot, amatir amatir. Pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu. Sehingga kamu tidak kena dosa. Wong ngerti-ngerti, ceblok. Tapi kalau ke pindah itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar itu kan relatif dimaklumi Allah, wong ora ikhtiar. Daripada kowe ikhtiar nginjek arif atau ngelihat gitu. Apa itu? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas, kowe ya kena ketratapan dosa, wong iku wis ikhtiar. Nah, sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo, oke, milah pindah to ora? Nak pertanyaannya seperti itu. Milah boten pindah. Lha iku debat. Abu Hanifah mbek Imam Malik. Sesuai ngamuk Imam Malik. Agama ora ngarah repot ngono. Ngono kok mbok bakas. Kok lha saking petri Abu Hanifah iku kayak aku ini loh, kayak aku mbek sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Timbang rodok sarap atau rodok Hanafi. Kayak aku mulang kiai, Hamdani kan kiai, Kang Ali kan kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus kayak manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai salim keceluk kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarepku kan camah. Camah wong harga diri to mosok. Terus dihormati wong jebule ning ngarepe Gus Bak terus kaya manuk ketulup kan wis akeh. Nah, dipek mulang kiai mergo meruntuhkan harga diri, mahar ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek ora diulang kiai-kiai latihan ini, kula bener bakas kiai liya, kiai-kiai latihan ini. Kaya ngene ini kan latihan kabeh ini. Iku yo goblok tenan wong pancen. Wong pancen mondok, bener mondok. Ini santrine buyut-buyut kula kabeh ini. Ki milih ndi? Milih mulang to ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai liya, ora bakas kiai liya. Tapi nak ora diulang ya bodoh tenan. Ki milih ndi? Nah, fikih itu selalu begitu.